ku tak cilik sing kawantar. Edi Beni Gunung Kelut sing ayami Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen awune sang nota Majapahit aning candi penataran Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan. Ana cerita jare pate kacamata engkang bisa nyawijek nusantara lan uga Bung Karno sekundang kaloka eneng kata Blitar lahir cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambing, ora mokal akeh sing padha nyatane yen takeni murupake semangate yen tak cek balik.